koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncal aku kulumah ping pindho. Wah. Cengengas. Dadi Janaka glelenge ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali mung njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wah dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning merga guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-bunane. Gareng wis ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep do tuman ora. Wis tak dadeke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suram Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tantangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelarira wang-wang iki dewa apa? Ah iya. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ah iya.
Sing tengah kae kowe tepung ora to? Ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana rasa ngucatut. Nah. Hartaku apa nyatut untune Yama Dipati. Deke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Lah iya. Mesti langsung udus kowe. Kuwi senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula ya Gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun, waduh, gadanira wirang tumandang. Ben terus. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Ha iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada nglumputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju. Kula ladeni Bathara Penyarian.
Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Dunjuke sik, dunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak ko. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Tra. Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Ayo.
Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur semane ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis cenone ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene. Ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kan nanti Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak?
Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar Purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah neng omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngrasih mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun. Nai ngaten kula aturi bidal sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo pati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok.
Anjing setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak le. Lu kita leno teng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu mamring sepi iki monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa gek Semar malah minggat Gareng ya melu Petruk ya melu terus piye iki tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku nginggati masalahku wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki monggo Semar ki woi jandeng kelingan aku Semar ki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah siwa Togok arep tak jaluki donatur anggere ora ngegawe tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mbila tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok. Aku rawa wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelekke. Kendak tak colong wae aku teko tenan wae bektiku katur ya wae. Trembilung kang Sarawita kang sabuk bandil ing teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wae, aku ngaturke bekti ya wae. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet, wah bilung. Bektiku katur ya, wae. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wah. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wae. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, wae. Yo. Slamet sehat le cah bagus. Sangkeme kok sedawa wae. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik wae. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandelke kandang kebo.
Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gung Binathara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponamu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa. Aku sumpah, aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja wanton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang. Aku ki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wo. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane.
Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Upata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, tata-tata. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wenga sepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka.
arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggrek ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tekan. Wis benengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan toge. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan toga. Malah jijiki. Wis benengke wae lho. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Rasangku gending. Aneh-aneh ora. Wong nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gending lewong. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewong atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam Teguh. Wis gek menyanggok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayo tak duduke dalane anjuk ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Samurires eko balik. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kunda Manik Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak
panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya, Kakang. Nala Gareng, dalem, Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya bali Martyu Kunda. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem ki kepleset. Ayo wong kayangan ki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Iya. Mula kowe karo aku ki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Belur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune tampan ana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya, Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata. Inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa. Kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martyu Kunda Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala, jambu mete. Jambu dipunirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala, pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun? Nala Gareng, ulun keparengake. Pelem pertangga jiwa, ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon, "Mambu apa, Reng?" Iki abab jambu dipunirmala, pelem pertangga jiwa. Durung tau Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Iya, ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Nyatlangen ning kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga ing Indra wonten timbalan
Cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipun nirmala pelempertangga jiwa. Dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal Budhala Bathara Indra. Marekaten prayatna semuriris Marekaten prayitna semurire seka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kaliyan menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Tak ngrasake kaya ngapa ta Tirta Amerta. Tirta Kamandanu omben-omben ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ha pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae ta, Tru? Ha iya. Menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya nalika semanten pelempertangga jiwa jambu dipun nirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget semanten ugi Ki Lurah Nalagaring Tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagyat pikulun Bathara Narada wau. Ayo Tru ndak slantek. Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papana ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Suram Dewangkara Kengken Liam Netra Pracenang le nanging sukma
Moksang Triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ora ya nek. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh, Kakang Semar. Ana garang Petruk Bagong. Ana garang Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling ki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwadaksina. Yakin aku ora bakal setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nolo garing. Iya. Kula ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Iki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon praga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem, Kakang. Mboten apa-napa niki dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Anggere jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Kula toya wis
iki kudu ndoro iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jari. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ana. Mundur rene. Jan piyayi yang bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuk. Kuwi bab pembokne Agus. Sing saka Widara Kandhang. Ayo, sapa? Orang aku. Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Era Pak iki. Ngapa Emir? Cejes kaya panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane karo sandangane sapa ya, Gong? Ha sing ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togog Emir. Kakang Togog. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togog. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watagog. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan rondo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan, ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti ning Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong asu ae cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek Togog iki mung duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi. Modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula.
Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Singolino prapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentolo aku lho. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti gegulung. Omongane ora cetha. Kelakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula kok. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Dan wah sikilku dijawel aku iso klumah. Wah aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah. Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe nutun Ndawarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa? Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak gerogoti otakmu kuwi tekaning pati. Dan iki Janaka kuwi sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah jengkel aku weruh ket mau. Wah nggugu karepe dhewe. Njupuk godha rujak polo. Njupuk ning sing pedhes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya,
Rujak polo kepadake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyuhi jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Udu. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep bangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trima dientrengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ngati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong ajeng diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Marti Kundamanik. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblicuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep ngopo? Nek wis krungu arep ngopo? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepira keluputan ulun diagung pangaksama bugulun Bathara Guru. Ora dadi kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan.
menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong kepengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong kepengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine. Sineksen kiblat papat segara gunung isine ngruna wengi. Apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar, Kakang Semar. Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah, malah. Wah, bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Nek sampean mau baca sumpah to? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko nangune. Tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya Mas ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawaca ndak ya. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, Kula. Isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ora malakama apa. Agak wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Kok malah sumbangan neh sing dijaluk. Mengko bakal tak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sineng kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih pun. Kepiye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nur pangapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu, aku seneng atiku. Matur suwun. Nyen Janaka kula langsung aja. Piye kurang cetha? Waduh cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi
Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku ngenten. Ngenten nggih Ndara. Wah jane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah ditutukke ning ndasmu. Wah amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi Karo sapa? oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing dadekke ku Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwatagak. Ndadak ngene togok iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Patagak, nek ra sedaya mangge Padang. Ati balen iki tanganku aja digoceki sapenake dhewe. Nek tok goceki aku ora iso ngopo-ngopo. Ndara, Nyuwun pangapunten. ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong, golek Ndara werku Ndara. Kowe ngapa itu tumbak cucukane? Ora lagi sengsara ndak tuman. Ah, sama. Ora ono. Koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke omah ping pindho. Wah. Cengengas. Dadi Janaka glelengi ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora izin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola-bali mung njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, main coprae. Waduh. Padake nyepelekke ora. Janaka Wonten maring adang. mundur mir. Junguk nang kono ora. Ana nang mburi kono. Nah. Lha iki sing kawogan kok ora ana. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep-areke kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok. Wong kok ora entuk kalah, Werkudara iki ora entuk kalah apa piye? Rewek. Cuwek ndasmu. Wah. Gong iki. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu, aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya, aku ki bendaramu kok. Ah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to? Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? Bantu jotos re. Jotos. Lho kok ngerti bantu jotos. Jotos ki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Ini gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki, Ndara.